Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kula Krisna Chandra Kusuma nyampeaken pawarta. Sawetara paku dilaporake nyebar ing dalan raya sekitar pertigaan Lampu Abang Poliwangi, Banyuwangi ing dina Sabtu tanggal 25 bulan April 2026 awan. Informasi kuwi dikandhakake dening salah siji pengendara handoko lewat pesan langsung DM Instagram Banyuwangi 24 jam. Dheweke ngakoni nemokake akeh paku sing ukurane cukup gede, kira-kira antara 7 nganti 10 cm ing lokasi kuwi. Tadi ana paku gede-gede nyebarake banget lan pakune kuwi paku anyar. Sakwise kuwi aku karo pengendara liyane padha nglupake paku-paku kuwi, ujare. Handoko sempat ngerekam kedadian kuwi nanging wujude paku ora katon cetha ing video. Banjur dheweke nggambarake bentuk paku sing ditemokake ing lokasi. Dheweke uga nyebutake paku-paku kuwi dikuwatirake iso nyebabke ban kendaraan bocor utawa ngebayangne pengendara sing liwat. Bareng karo pengendara liyane, paku-paku kuwi wis dilebokake saka badan dalan kanggo nyegah risiko kecelakaan. Wis tak resiki bareng bapak-bapak mau. Sempet rada macet mau amarga akeh banget. Nek dilebokake iso nganti 1 kilo luwih jelase. Matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.